wis. Iki umure 50 munggah ngene iki. Iki enak banget. Ya Allah, koclok. Iki onone mung ning kene lho. Di mana-mana enggak ada nih. Aduh. Kamu harus nyobain Pak De Gareng. Iki panganan ora diles ya ngene iki. Lho iki kan desa lho. Mbak Elisa, lah sampe nuduh ning ngene Gareng keloro-loro. Kenapa? Mergo dhek ngono kuwi bentuke. Ngaturaken wilujeng dalu Pade Giyo. Oh jenengmu asline Giyo to? Bagio. Aku belajar sak jejerane Pak Cahyo tadi loh, kan ada Mbah No. Jupuk mburine. Kamu sapa? Bagio. Gareng Sumar Bagio. Berarti Pade Giyo. Pade Giyo wilujeng panjenengan sehat to Pade Giyo? Aku sehat. Kos apa jenenge iki? Kos to. Eri dhewe Elisa or karo Alaso. Oh, Kos lho. Aku bukan Aku berarti so ya. So. Oh iya. Elisa kala so. Ora penak ya so. Ora penak yo. Kabeh iki mbok digenepi to. Berarti piye Pade Gareng Sumar Bagio? Dawa. Ya Pade Gareng. Pade Gareng to. Pade Gareng. Pade Gareng. Wah iki sok meneh yen arep metu ngene mbok dikopyo. Apa nih sing dikopyo? Iki cara-carane sirup nu kekentelen bocah iki. Lah kok iso? Apa itu? Lah iki suarane ora bening lho. Suarane iki ora bening iki. Kalau sinden harusnya bening suarane. Sing cetha dirungokke ya iso terang. Dadi ana trible ana base kowe iki mung tribel karo bass dadekke siji. Lah swaraku piye le mbagi? Kuwi nek wong kur ki dhewe-dhewe, engko alto dhewe, sopran dhewe, tenor dhewe, bass dhewe. Lah iki aku wong siji ki. Aku yang ngrungokke iki suwe-suwe sok pilek iki aku. Iya. Ning sampean Mbak Elisa tak belani. Ngopo to Mbak Elisa tak aturi ngadeg sik? Iki suarane banter apa ora? Banter. Iki pas hari kemerdekaan apa mboten? Bener. Lah iya, perlu semangat mboten? Perlu. Ini sebuah semangat kemerdekaan. Kita sebagai anak muda. Mbak, rada nyedak kono. Kita sebagai anak muda itu harus memperlihatkan semangat kita dengan bicara yang lantang. Enak tenang. Iya toh Pak Dek ya. Yo lantang ngono ki sing bojak bicara wedi. Oh gitu toh. Gak boleh ya. Ya berarti ini pelan lantange tegas tapi sing sopan apik. Nah, wong nganu ki wong omong ki nganggo lagak lagu, nganggo kendo kenceng ora mbok kencengi terus. Oh, dak kendone barang. Betul. Iya. Alah yo perlu kenceng terus kok nyatane lek Gareng ora kenceng ya bojone nesu ayo. Tenane. Heeh. Katuraken wilujeng dalu kula ngaturaken agunging panuwun katur Bapak Mursid, Bapak Camat, Bapak sedaya, ibu-ibu sedaya warga masyarakat Sulang Rembang punika. Ingkang apa? Sampun masyarakat kok masyarakat. Jawa. Ya Jawa ya masyarakat kok masyarakat. Warga Jawa masyarakat. Bangsa Indonesia. Gak boleh itu Indonesia, bahasanya Indonesia. Ya nek ora ana masyarakat kok masyarakat ki. Ganti apa? Ya masyarakat, warga sedaya. Warga masyarakat sedaya. Ing Sulong. Di sini Sulong. Lek jenenge wilayahe ora kena diowahi. Wis ben masyarakat entuk kok. Sulang ya Sulong. Masa nek Bambang yo Bombong. Yo, lah yo. Lah lek Rembang. Rembang. Gak boleh loh. Wah, jan iki kemasane apik jerone sing rada ora. Kemasane apik piye? Ayu dedek Oh, apik. kamu mengakui aku cantik. Lho, picek po nang sama. Gareng ora picek kira lek Gareng ki ora. Kaya ngene kok ora ayu wong sapa le ngarani ayu. Terus sing elek nggo napa nek? Jelasno. Modulasimu lho. Modulasi apa? Modulmu angger wah nyawang ngene bareng ngomong wer.
Yen cara weton alas ngono kuwi kewan garengpung ya iki. Oh, ada juga. Kamu berarti kewan ya? Kamu gareng juga. Garengpung iki gareng wayang wong. Gareng wayang wong beda, trae beda garengpung karo wayang wong beda. Garengpung apa? Suarane piye? Wer kayak garengpung. Oh iya, wangun ya dari aku. Berarti aku alaso garengpung. Cara sepeda motor sing nggih kampanye kae lho iki. Dadi kenapa kedibrong ya? Dadi cara pit motor ya kae. Iki ana pit motor brong kae, sing numpaki mbok aku apa kowe karian ngono. Lah, malah golek sapa sing arep numpaki. Aku sepeda ontel wis trimo. Pokok pesa. Kula. Jenengmu komplit sapa apa ya bener sing disebutke Mas nganu Cahyo. Elisa Orcarus Alaso Cambiaso Maratakaso Ferguso. Iki jane sinden apa sinetron iki? Kamu tadi pengen panggil aku so terus toh? Lah, ya ning sing genah lho sing dibancai wong tuamu iki jenengmu sapa? Ora nggo bancaan. Elisa Orcarus Alaso. Padhe Gio. Ora kowe iki candi kok jenengmu kok kaya ngono iki candi. Aku toh. Aku cah Yojo saiki. Cah Yogya. Ya, mbokku tapi sekolah mbelu. Lambemu dhewe kuwi kok ngotakoni wong tuwa kok lambelu. Lah pancen daerah jenenge Lambelu, konon sesok taja ning kono ana tambang nikel, daerah Morowali. Tau dolan ning Sulawesi dulu. Aku Morowali urung tau, aku moro dhewe kok. Ora iki daerah ndi? Pulau ngendi yen Indonesia pulau ndi? Sulawesi. Oh, Sulawesi. Morowali Sulawesi. Desane ibumu Lambelu. Iya, bapakku seko Toli-Toli Pak Degio. Apa? Bapakku seko Toli-Toli Pak Degio, napa panjenengan sampun sudarungon? Apa? Anu bapakmu kon pindah wae. Seko Toli-Toli. Bapakmu kon pindah. Dan endi? Lah Toli-Toli. Pikiranmu ya? Kamu mikir apa? Kamu mikir apa? Gareng reget pikirane kok. Rungokno iki lho, rungokno. Lah aku ya krungu saka Toli-Toli. Maksudnya lah dari Toli-Toli. Dari daerah. Mbak, sampe ngerti? Iki malih konangan, jebul dagelan gareng ambek kondang. Iki budek bae. Bodek. Oh, kamu sudarungan bodek kamu. Budek kok bodek. Mbak, kowe ngandel ora lagi budek? Percaya lah, ngerti ora? Ora. Kayane ho, oh tapi coba. Mas Gareng. Apa, Mas? Daleme ngendi? Semarang lho. Pun kagingan garwa. Wis. Putrane pira? Loro. Sekelas pira? Wis lulus kabeh. Alhamdulillah seminta, Mbak. Hah? Lho iya ta, Mbak? Kok bodek tenan lho. Aku aja tahu. Yang laris Gareng suatu saat neng THT. Periksa neng Pak Aduh, Dokter. ora THT kok THB bareng THR yo. Lho nyatane ora dong ngono kok. Wong ora dong kowe ora cetha kok. Sik, Mbak Elisa rene. Coba, nanti nek aku aku dengar. Sekarang di Jogja rumahnya mana? Saya di Kerapiak, Pak Dalang. Kuliah S3 di mana? Di Sanata Dharma, Berapa Pak Dalang. saudara? Saudara ada 3. Cetong. Ini cetok banget loh kupingku loh. Lah iki. Cetha lho. Mas Gareng. Coba lah. Dalemmu ngendi? Semarang, Mas. Wis kagungan putra. Wis. Pira? Loro. Dadi apa wae? Dokter kabeh. Wis wae. Lah iki lho. Sampeyan ngerti ora iki mau pertanyaanku? Tahu lho. Apa aku mau apa Mbak ki mau? Sek mbarep saiki kerja apa? Krungu. Lho, kuwi lho. Sing bosok kupinge iki. Sing adohe krungu kok Loh, dari sini lho, wis tak dodohno sampai sini lho. So. Oh piye Pak Degio? So. Iki dudu aku sing budek. Kono wis sing ora genah. Ayo. Ya. Apa? Omahmu ndi? Oh, mau Karanganyar. Bojomu pira? Siji. Sapa jenenge? Sukesi Rahayu. Anake ning Mbah Wagiman kae. Anakku wis 4 saiki. Awal wirid? Oh, sing barep iki kelas 5 SD, sing nomor 2 kelas 4. Sing nomor 3 kembar dampit loro. Lanang wedok jenenge Rambu karo Rangkung. Sekolahe nang nggen SD Muhammadiyah. Aku omong apa? Loh. Lah aku jawab pertanyaanmu kok ya. Jawab pertanyaanmu wong kene ora omong apa-apa kok sedawane. Mari ngetekke pulsa ya kuwi. Iya. Elisa. Dula. Ora. Aku mau numpak mobil. Ari kowe lah. Mau to mandek ning kono kae aku tumbas jenengane Dumbek. Kowe gelem karo aku apa ora? Ora tuwa kaya ngono. Malah cetha.
Luar biasa, aku seneng banget bisa sowan ke sini Pak Dalang. Iya, Mbak. Iya, bisa tahu daerah Rembang. Di sini juga punya kekasan tersendiri iki, utamane iki lho panganan iki lho. Wah, seneng banget aku. Twing. Iki. Ngerti ra jenengane ya? Reti ra. Jare mau mangkat jam 5 esuk teko kene jam pira mau? Wis tuku kaya ngene durung. Iki kaya wekku mbiyen. Iki lho, iki. Aku tau duwe panganan kaya ngene iki. Apa reti ra? Ora ngerti aku jenenge. Iki gas desa iki. Kas desa kok gas desa. Gas desa kene. Apa ki jenenge? Reti jenengane? Apa? Dumbek. Apa? Dumbek. Oh, dumbek, Mas. Hah? Apa? Dubek. Dubek kok dumbek. Oh kaya Oke, Elisa iki jawane arep nerangke bae malah kleru. Apa to? Dumbek. Tulisannya dek udu MMBEGG dumbek. ning macane mbek. Iya to, dumbek napa bek bek? Bek bek. Oh, dumbek. Wah, iki panganan ki wis. Nah, iki lho. Iki umure 50 munggah ngene iki. Iki enak banget. Ya Allah, koclok. Iki onone mung ning kene lho. Di mana-mana enggak ada nih. Aduh. Kamu harus nyobain Pak De Gareng. Iki panganan ora dines ya ngene iki. Kenapa? Lho, Ini kok- kan desa loh. Mbak Elisa, lah sampean nuduhne ngene Gareng keloro-loro. Kenapa? Mergo dhek ngono kuwi bentuke. Angel pisan diarahne pisan. Ini yang Sah. tenang. Di setiap daerah kan ada khasnya masing-masing. Nah, Betul. ini khas daerah sini. Ini original daerah sini. Ya, rasanya manis, ada gurihnya juga. Iki pakai kelopo ya. Ayo, Terus Mbak. ini juga diupet-upet pakai ini apa? Godong lontar apa godong? Oke, godong janur. Godong janur, Janur. ya. Iki legi rasa aku sepok. Rasano. Sah. Kamu nggak mau coba? Aku Ini yang tinggal satu loh. Menghormati karo Sinden-sinden khas kene. Loh, udah pada makan semua. Aku yang dilungi ngene wegah. Aku kulinane diloloh. Kaya manuk kae diloloh. Iya. Elisa iki rumangsaku kok apa-apa kolu ya. Ya Lah, iya. kalau lu tocah le ngomong. Ini carane menghormati disuguhi ya dipangan. Iya, kamu nggak dapat ini tadi berarti. Belum, aku weteng wis wareg. Aku mau mangan sego goreng semrawut ning ngarep kono. Kok semerawut sego goreng? Campur-campur rasa ponone. Sego goreng mawut. Oh, mawut. Oh, mawut toh. Aku Ada nasi, ada bakminya itu. aku ngerti ku sego goreng semrawut. Iki lho ono pamundhut. Nah, iki nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Pak Dalang niki komunitas bakso Solo Ganepo Wah, di minta Solo. lagu Lewung. Mantap. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Elisa matur nuwun merdeka. Merdeka. Wonten malih niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Oke. warahmatullahi wabarakatuh. Pak Wardi Danyang MTSN Sulang nyuwun gending podang kuning nggih kalian Gudril nggih asli napa niki Gung Kidul nggih Pak Gung Kidul oh Gunung Kidul kurang N karo U ya Gunung Mulai Kidul iki nek garenge bodek, dalange kok kurang premono. lah tulisane iki sawangan to lho Oh, gitu. wacana iki Oh, bener deh Gung Kidul. ayo iki Disingkat. aku ngerti iki lah anu saka komunitas bakso karo anu sing ngopo ndanyangi MTS kene to Syukur. oh ngono kuwi mula ya Sok panjenengan meneh iki disawang. Heh? Yen maca ora cethos disawang. ngopo Agar metu lahare oh ki gunung. Berarti ngono. oh urung karuan Gung Kidul ki ngendi? lho sampean iki sing kondang dagelan gareng iki kira kok malah ngelokne aku Gareng ora kira ora bayaran kok ujune. Oke. Wong iki pancen ciri khas gareng arep apa meneh sah? kowe golek panganan apa neh Iki lo saweran kandel iki lo. Oh. Oh Cahayu. Kayaknya apa aku yang bacain? Cahayu ya doyan saweran ya. Apa Pak Degio? Ini. oh aku Lah aku biyen sekolah entuk Plus. aku sekolah entuk nggon pojok kok. Ngene iki akibate. Lho ya ora saya ilang to tulisane. Ngene ora cetha ngene ilang. Mboten kepia. Nya. Wah.
Tak baca apa Pak Dalang? Jenengan lho sing Oh kula nggih. Oke, ini titipan dari Puyer 19 ikut mangayu bagio acara pagelaran wayang kulit Ki Cahyo Kuntadi nyuwun langgam ali-ali dan lagu-lagu kemerdekaan. Menika wonten saweranipun buat Madangkara 1 juta. Sekop Puyer 19. Nggih, terima kasih. Puyer 19. Iki. Hihi. Nah, iki. Ki nyekel ngene iki sesuk entuk pira iki? Ya iki Puyer, iki kok ngobati nek mumat sirahe apa ini kepala ya mustokone terus nek untune sakit atau sama nyeri otot itu pakai Puyer 19 tak Puyer kowe. Puyer 19 ki apa ora ana wong wedok liya to aku? Lah piye ta? Cah bindeng kok kon sponsor aku. Lho, golek sing viral kok. Iya, itulah yang wis jeneng rezeki akhirnya ya dicari. Ini guys, kene iki diombe kondang bubuk ya. Sinden malah bubuk. Ali-ali nggih, Pak. Nggih, mangke langgam ali-ali. Iki ngono-ngono. Nah, lumayan kok tumbas seragam mbok menawa ya. Ngono, bukesi sik ya. Aku seneng kok nganggo merah putih barang e. Ngancani Mbak Elisa, ora apa-apa ngadeg dinteni piye akeh kok ya. Iya, ditunggu-tunggu Bu Sukesi Rahayu. Iki mau nang pondokane Pak Umar wis, walah mana kesi. Wah, kalau di panggung cantik, wah ternyata hitam orangnya. Ya, Bu. Nganggo templekan pipine merah putih lah aku tak templeki merah putih kene ya rusak dandananku. Nggih niki wau. Terus ditaruh mana Pak De? Bendera di dadaku. Garuda. Iki bendera kok. Elisa, Halo, nanti Ibu. bawane kita duet ya. Oke, siap Bu. Menyuran apa jangan iki? Nyawa mawon. Jeneng kula kelali aja lali Sih wutuh ya bladekan. Ya, hampir setiap malam loh Pak Yoyo Bu Kesi ini. Ngeten iki seniman umure sak wulan 30 dina, seniman iso dadi 35 dina. Awan bengi kawewa semono suarane wutuh. Ya dijaga buncine lak kuwi. Apa nek dipirsani piyai ngene pamane lara kaya apa dadi semangat ta Mas Garing. Dan harus disyukuri. Jadilah orang yang ahli syukur. Nah, apapun itu harus disyukuri pokoknya. Wutuh jan wutuh. Caranya gimana Bu biar menjaga suara sinden tetap bagus itu gimana? Jenengan kan jadi panutan sinden-sinden muda-muda. Iya, kalau Bu Kesi itu biasanya orang ngombe es. Oh, enggak. Nyirek es iku disirek mergo es iku yen adem iku ning pita suara ning tenggorokan iku bisa mengerut. Oh iya. Ora itu ngombe es, ngombe teh piye? Ngombe teh. Ngombe apa? Yang es ora itu ya teh. Teh niku napa Pak Gareng? Teh. Oh nggih, teh. Teh banyu putih. Lan mboten maem goreng-gorengan ngeten nika. Minyak enggak bagus. Ya. Dadi aja mangan gorengan ya toh, bangsane sing ngemut lengo ngene aja dipangan. Kanggone sing olah swara lho. Entuk ngemut ning liyane lengo. Bojoku hobi. Bojoku hobi. Ngemut apa? Es. Oh iya. Karo permen. Iya. Hari saya. Oke Bu, cobi ya. Ojo dianggap sepele. Yen nembang cetha lho, yen ngomong kok iso bindeng iki piye?
Lek nembang cetha lek ndalang ya cetha. Cetha lho. Mbok kuwi takon ana wong. Ono setelannya loh ning kene Pakde. Hah? Ada setelannya. Oh. Ya kalau nyinden tuh harus pegang di sini gitu. Oh ngene. Iya, kayak gini nanti suaranya bagus. Aku ra beteta-beteto. Bojoku kae nyekel kene malah gebelet deh. Besar bojomu. Iki karyane Mbah Gesang. Mbah Ayo Gesang. ali-ali. Gitu Bu Kesi. Nggih, leres. Tur hebate niki nggen sastra, Mbak. Niki uleng-ulengan huruf L. Entek-entekane ora lo, lu, le. Nah, ngono mending ngono kuwi kabeh. Oh, kan apa lo? Tak kira lo, lu, we. Luwe. Kopan no. Kulambatana. Lu. Bar lu terus li. Among ati tansah nggon deli Bar iki terus lo. Ya Bu Kesi. Yen dadi lara Lu. sedih rinten dalu Kok iso muni lu iki sebabe yen aksara Jawa muni lu mergane lo terus disuku dadine lu. Kok iso muni lo taling tarung dadine lo. Muni lo nglegena tanpa sandangan. Iso muni li mergo diwulu. Lek ra nek wulune duduli. Ayo. Sik to. Monggo. Kusik kok monggo mriki. Aksara Jawa bocah saiki terus ora ngerti Mas Gareng sandangan kuwi lho. Iya. Lek nglegena tanpa ana sandangane apa lak lo. Lo. Lek disuku dadine lak lu. Lu. Oh ta. Engko yen ditaling tarung ngarep mburi dinaike dadine lo. Lo. Lah, engko yen apa kuwi diwulu dadine li. Yen ana wulune, Duduli. ngono aku ya duduli. Ngono aku diduduli. Mbak El ya. Ketok-ketokan kewala. Ha iki ra ono wulune ya berarti. Ora ana Nah, iki. cilik ya. Nglegena. Nganti anti besok kapan bisa bali. Wis tukul wulune. Terakhir berdua, yo sing kompak. Yen bali bejo Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk sinden berdua Mbak Elisa dan Bu Kesi. Dua generasi. Dua generasi bener Mas Gareng. Dua generasi ini sing makanya jangan takut untuk kehilangan atau sinden sepuh lengser wis muncul generasi berikutnya. Mula iso tetep ana kaya Bu Kesi lak generasine generasi senior. Lah Mbak Elisa generasi X iki. Kok generasi iki Iki lho tegese generasi milenial saiki iki lho. sekarang. tak kira tipe kendaraan X. Ayo. Monggo langgamipun katur dumateng sedaya kemawon keluarga besar Puyer 19. Nggih. ngagem ali-aliku pamriyen aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke
mungkin kasih satu berapa kalimat, 2-3 kalimat, mumpung masih suasana kemerdekaan, Ibu sebagai panutan saya seniman yang hebat, kasih sedikit kata-kata gitu loh, Bu. Oh nggih. Dados dalu menika warga masyarakat Sulang Rembang mriki ngawontenaken tasyakuran inggih menika memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 77. Betul. Kula namung ngajak setunggal kalih panjenengan sedaya Bapak Ibu kangge njaga keutuhan negara NKRI menika boten enten gaman ingkang paling kuat kejaba namung gaman kerukunan. Pramila monggo warga masyarakat Sulang Rembang bahu membahu menjaga kerukunan. Seberat apapun beban yang kita pikul, apabila kita rukun maka akan terasa ringan. Sekecil apapun beban yang kita sandang, namun apabila kita tidak rukun semua akan menjadi berat gitu. Betul sekali. Wah, Terbukti biasa. kalau semua warga sini kabeh rukun. Nek ra rukun nonton streaming ning omah wae penak ya kan Bu. Nah, sekarang semua ngumpul di sini nonton wayang berarti ceton nek kabeh wargane kene iki rukun kabeh gotong royong. Intine- Nyang doyo. Intinya kabeh mau kita harus mambu-memambu. Nek bahu membahu. Lah iya bahu membahu ke Indonesia yang Jawa mambu-memambu. Oh, mergo bahu. Ini loh Mas Gareng, tegese walaupun kita hidup berdemokrasi ya tak? Betul. Nun sewu kados Pak Mursyid niku piyayine melak P3, P3. lah ijo. Ijo. Ternyata itu mboten wayangan ngeten iki kabeh mboten ngrembug, mbuh ijo, mbuh merah, mbuh kuning apapun, namun tetap menjadi satu. Betul. Nah, pesannya adalah silahkan kibarkan merah, silahkan kibarkan hijau, silahkan kibarkan kuning, namun merah putih tetap di dadaku. Itu sing Terima penting kasih, Bu kuwi Kesi. pokoknya. Ya, Bu ya terima kasih Elisa. Tolong Elisa, Oke. nanti dijaga bapakmu itu ya, di mana-mana dicangking gitu loh. Nanti kan bulan September kamu akan mempromosikan Pak Cahyo atau Ya. kerja sama itu loh, puyer apa itu? Sama tolak lino ya. Tolak linu ya, yang puyernya belum siapa tahu nanti kita Ya amin puyer muka ya. Tapi yang penting Ibu jangan cemburu ya Bu. Aku nggak ada apa-apa sama Pak Cahyo. Boleh. Murni seniman Saya dan ngomong seniwati mawon Saya nggih Pak ngomong nggih. sapa? Hah? Kita kalau WA-an kan cuma ngomongin lakon, Ah, saya ngomong itu sapa? nggak ada apa-apanya. Sik tenang So- Cahayu. saya Mungkin ngomong sih juga sopo? orang gampang cemburu. Tenang wae. Dalam pertunjukan wayang kulit, Pak Cahyo itu adalah milik umum. Pramila dalu menika bojo kula Kok ndalang. padake WC aku. Iso milik umum lho. Pramila bojo kula ndalang dalu menika wis tak liarke. Wah, yo dadrak. Bebas milik umum. Wong Ndak lanang kok cemburu. Sangka ya Wong Bu. lanang kok dinengke wae. Ah, dadi. Lho padane awakmu lah, aku yo demes. Buktine wit mau yo madhep rene terus. Lah wong kowe karo aku Kakang Adi kok. Nggo napa kuwi? Lho lah kan lahirnya si aku. Oh iya. Iya aku lah kakangmu, kowe adikku. Kakang tegese luwih tuwa. Luwih tuwa. Luwih segalanya. Ah. Luwih merosal. Oh, ora. Oh, kok malah merosal. Aku wis ya Pak ya. Terima kasih Bu Terima kasih, Kesi. Bu Kesi. Matur nuwun nggih, Bu. Wah, aku seneng aku tenan. Aku ki yen derek Mas Cahyo kun tadi itu tambah ilmuku ora ketang mung sak cangkir ibarate. Contohnya ilmunya. Kaya mau wiwitan ngandhakake melihat sesuatu jangan luarnya tapi dalami dan pikirkan yang di dalam. Dadi yen nonton wayang ini lak kira-kira ana sing ngarani apa mau Mas? Jarine haram utawa sirik. Lho saiki contoh ya iki Mas. Nggih. Dadi yen wong mati kae kadang dikeki menyan. Kalau sepintas nyawang mesti diarani apa? Sirik. Nah, itu jane ora sirik. Mergo wong mati iki kadang kala lak ana sing kadaluwarsa, kadang kala ana sing mengeluarkan bau tidak enak. Lah menyan kuwi kanggo nutupi bau yang tidak enak. Oh. Kenapa jenazah kae kok ndure mesti dikeki rading, dikeki gunting. Supaya sing buka mori iki ora yak-yakan. Dadi alon-alon mergo kono ana barang landhep. Nah, lah yen kok biak ngono buka kabeh lak mayite isin. Lah saiki apa kok nganggo sentir, nganggo teplok? Secara logika yen lampune mati wong ora wedi ora biayaan mayit iso kepidak. Saurarane sik ana sorote lampu teplok. Kenapa nganggo kembang sawur mawar kae?
kae mung arep duduke. Iki lho, rutene jenazah ning kubur ki liwate kene dadi sing telat nglayat iso nututi. Mikirnya secara logika saja. Logika dan fungsi. Makanya nek dikon barang ono nek aku tahu di sini kan ojo guntingin kuku di dekat bengi-bengi. Nah, ojo guntingin kuku bengi-bengi soalnya ndak ketok gitu kan Pak De. Iya. Berarti mung mergane fungsine karo ben dhewe ra keloro-loro atau enggak sakit gitu kan. Betul. Aku ki pokoknya tak pikir logika. Logika. Mula kae nuwun sewu kae lek Kyai Sedo kae lek nang nggur meja biasane iki. Terus dinelek cara sampean apa mau? Lampune apa jenenge? Teplok. Lek cara nggonku jenenge dimar. Dimar utawa nuwun sewu niku. Dimar iki saiki melu bapake ning Sumatera kok. Ora. Dimar utawa dilah kuwi enek maknane. Apa? Dimar iki tegese aja wedi aja samar. Ngopo kok diarani dilah? Wedi karo Gusti Allah. Wong mati dipendem diganjel gelu. Gelu itu tegese aja nganti tugel perkara telu, amalin jariatin, ilmu yang bermanfaat, dungane anak lanang sing soleh. Iki Ramudin ora ngerti ngene iki. Lah, manten dipendem, apa manten? Mayat dipendem. Ngopo? Kaya palon sabar, kok manten dipendem iki piye? Dirasake wong kok dipendem blek, ngono to. Sirahe ning lor. Ngopo kok kabeh didep ning ulon? Loh, lho pancen aturane ngono. Ora iso. Madhep kiblat. Ora iso, ana karepe. Lah kok iso? Lah ana sing madhep ngetan ndak jagungan karo kancane, ngono. Ya yen jagongan tak yen raini. Oh mayit kok jagongan. Lho iki tak ewani kok malah ngebung mayit jagongan. Iki mau ana sing ngersake iki podang kuning, Mbak Mi. Gup bukan. Tadi ada dari Pak Umar tadi apa ya, Bu? Sinom Grandel. Iki yen podang kuning sik apa sinom gandeng yen mergo podang kuning kene ana ratune podang kuning. Ya, yen sinom gandel mengko ketoke pase yen pas goro-goro. Betul. Iki podang kuning sik. Coba kaya apa ya? Ndi? Terake ya, numpak sepur dhisik nggih ngedekne Mbak Umi Hafifah. Yuk, terus. Perhatian. Kereta api jurusan Pasar Senen Jakarta segera diberangkatkan. Gareng. Sedilo ngaturake salam hormat kagem para budayawan mligine para pepunden seniman dalang lalasan Rembang. Wabil khusus dumateng kadang kula sepuh saking leteh Mas Sigit Arianto sarjana seni. Nggih. Kalian menika adi kula niki Mas Rudi Hartono niku ya kepareng usul matur nuwun. Oh nggih niki Bocah. Lah niku ngarep demung niku. Oh iya. Ngangsu kawruh kanthi nonton ngene iki wis luar biasa. Ayo. Umi Hafifah. Piye Nduk kabare? Alhamdulillah sae, Kong. Kok tambah tua. aku tambah tua rumangsaku. Kendaraan wis dinomke lho kok. Ngono Pakde kowe kok. Ayo mau diceluk Giyo saiki. Giyo saiki kok. Lah Jawa kok. Mbok rada nom sithik Pakde apa Pak apa Lek. Ngono kok kok. Apa ora iso ngrubah to kowe liyane statusku liyane kong ora iso to? Mboten saged, Kong. Oh ya. Terima aja namanya Kung. Bagus. Ya wis ora masalah diundang apa-apa ora masalah wong jer nyatane ngajeni aku.
Sehat, Dok. Alhamdulillah, Kong. Ngapa Sa, sih? yo ora apa-apa nyedalan bekan kok. Nyedalan bekan Malah nggih filter sampean lho Mas Gareng. Iya, Kira diundang Kong tegese lah Mbah Kakung. Oh, tegese sampean iso mengendalikan diri arep mbeling arep nakal karo sinden. Wah, yo aku wis tuwa. Kan ngono kuwi Mas. Ya kong yen bakaku ning jalan kong. Kangkung kowe. Sik. Omahmu ngendi to, Dok? Pulung Ponorogo, Kong. Pulung Ponorogo. Nggih. Saiki Sakniki domisili ning ndi? wonten Kentingan, Kentingan. Solo. Oh, Solo. Aja Nggih. omong kampunge aku rapal kok. Solo. Dalam rangka apa kok domisili ning Solo? Kuliah, Kong. Kuliah. Nggih. Semester piro? Wah, semester kok semester iki lho. Ya. Semester. Ya semester piro? Semester piro? Nembe mlebet niki, Kong. Masih wanyaran. Nggih, maba. Maba, Nggih. mahasiswa baru. Rencana arep jikok apa? Karawitan, Kong. Yen karawitan rasa mbok jikok gamelane sing iso mbok jikok. Kaya Pak Gareng kaya Kong Gareng lho Om. Pripun? Nanti kuliah dicucukke, njupuk langsung 2 fakultas. Iki lho ngerti. Kok pinter men Lah dua ini fakultas. canggih kok. Iya, tadi bengi iki njukuk TV, isuk dihukum deh itu kan. Pola nyolong. Aling. Wong ya, muga-muga nganu ya, Dok, lancar kuliahe ya. Amin, Yang penting Kong. anu wis dipacar apa durung? Sampun. Wah, jujur. Kok iso jujur men to, Om? Kaya Mbak Elisa iki lho didelekne. Elisa ki 5 ora tau ono sing ketok. Nah. Lah kowe siji kok mbok pamer-pamerke sampo. Bangga saking banggane. Bonggo. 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 Oke tegese kan meronta kuwi bonggo. Nggih, bonggo. Bangga. Bangga. Padha kanca kuliahe. Nggih. Senior apa juniormu apa sepadan? Sak inggile kula. Melu bocahe. Mboten. Lah kok ora tau melu terus melu dalang sapa? Lho, teng omah setrika, Dek. Oh, pacarmu buka laundry. Mboten. Wis ora apa-apa. Sebaku nggo penyemangat ya, Dok. Nggih, Nek Kong. ya kudu ngerti batas-batas tertentu. Nggih. Ya? Nggih. Nah, aja tiru-tiru bosmu. Pripun? Aja tiru-tiru bosmu. Lah pripun? Urung. Oh, napa nggih? Utakono to. Nggih to, Pak. Apa rene ya, Dek? Diomongi apa kowe karo Pak Gareng? Urung-urung apa? Bosmu urung-urung wis ngoten. Aku to, iya pancen tak akoni. Nek kok sik Om ngati Pak Gareng. Pripun? Bapak mbiyen rabine ning KUA. Nggih. to, ning nggen masjid to, ya to. Nggih. Tak masjid to. lho. Nggih. Pak Gareng rabine mbiyen ditangkep kuwi. Cekel hansip kuwi. Loh, pancen. Loh, ditangkep kok bangga. Loh, bangga wong aku ora iso raga dhewe kok. Ya ditangkep ngono lah sing ragati Pak Lurah. Kotluk. Lho pancen aku ngenteni digrop ya. Ngono kan sing nikahke kan Pak Lurah. Jan kok nikah tanpa ragat ya aku pokoke. Kowe nembang kok. Kowe kondangmu ki Ratu Podang Kuning. Nggih. Saiki kowe arep nembang mbok bapani kena ora kena. Pripun niku? Ya pilihan. Berarti ketat bawa. Kudu bawa. Saya tak balenono sik reng, sing cetha to. Dibawani kena ora dibawani ora kena. Tegese kudu bawa. Wah ngene kok mahasiswa iki. Nggih. Ayo. Ran, tukiran. Sapa? Ki sing geder. Daryanto, tukiran. Tak kira pengarangnya lagu Nganjuk Ngawi. Anake Madiun ngawe. Kuwi diurare malan Gareng. Ya bawane nduk. Natian wujud temong peksi Lho, piye reng? Sesok pacak pengennya duwe bojo apa dagelan apa pengen duwe bojo dalang? abot iki. Heeh. Kok abot? Mergane ngopo? Sebabe niku nek duwe bojo dalang nek ganteng iki angel lho, Mbak. Angele. Lah angel yo golek sing elek-elekan to, Om. Ora ganteng-ganteng penak to. Mergane nyanding sinden akeh ya. Nggih. Berarti kowe milih dagelan.
Ya ora. Kok ya ora lho. Ora Sebabnya gendek apa ora? di bojo daket sebabnya apa? Ayo. Gak apa-apa sih. Lho. Ada akibat iki mesti ana sebabe. Kenapa? Sebabnya apa kok kowe ora gelem duwe bojo dagelan? Nggih, mergane nek dagelan iki sok-sok anu ngerayu sinden ngoten niku lho, Kung. Lah, bener. Sok-sok dempet-dempetan, sok-sok Nah, mencari sayang-sayang empatan ngoten ngono ya. niku. Ya nek aku ngerayu sinden ki pancen hobi. Neng sampean kudu eling sampean ki wis haji. Heeh. Lho, nekat malah. Pokoke delekke aku nak tabrak. Yo. Halus manis nangsa make Wah, jan iki bejane Piyai Sulang. Lah Sing apa? dibeto kalih Mas Cahya Kuntadi niku sinden-sinden berkualitas. Mbak Kesi, Elisa, Umi, Rina, Dewi, Iki artis. Surya. Kok Betul. Mas Sumira iki artis kondang Indonesia lho. Sapa? Gisel. Oh, Engsel. Gisel. Oh, Gisel. Heeh, ora ngerti gareng ora gaul kuwi jenenge artis Indonesia sing jenenge Diesel ya kuwi. Diesel. Ampun nih kualitasipun. Nggih. Sing pinter mboten kula. Nek sing pinter niku Pak Mursid. Sebabnya Ngundang kula, ngundang Mbak Elisa, Bu Kesi, Umi, sinden yang lain, Pak Gareng ngono kuwi. Ya, Kuwi ini. pinter sing nanggap, Mas. ora tanggung-tanggung yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Ngono kae. Nah, nyapa wedi kancane akeh kok. Lho ana lho sing dikancani malah wedi. Apa? Lho yo kowe wong duduk sumur kae dikancani wong akeh wedi. Nek jero susukan kok. Ya. Kowe kaya nemu wong duduk sumur iki ngopo lho. Lah wong saiki nek jero sumur wong akeh kok ora glageben kowe. Wong siji wae nganggo gas kok. Iya. Manuk apa sing betah ning banyu? Aja dinggung sing gawe wis mati lho. manuke wong golek wedi. Pinter. Saiki tak takoni. Ndok-ndok apa sing paling enak? Ndok apa? Ndok apa sing Apa paling sing paling enak? Ndok bacem. Dudu. Ndok dadar. Takon Pak De. Ndok apa, Pak De? Lah aku ora tau ngendok kok. Tahu Pak Kok Dalang. ditakon wis tak ngendok lho. Ndok napa, Pak? Ndok apa sing paling enak? Apa? Ndok apa? Lah aku ora ngerti ya. Elisa sing takon takon. ya kon tanggung jawab sing takon. Ndok apa? Ndok apa sing paling enak? Aku lali iki. Engko tak tekuni. Aku lali. Aku lali. Apa elinge jam 12 kok? Carane lho iki. Heeh. Ndok dikukur. Astagfirullahaladzim. Aku dikasih tahu dulu itu. Kalau tahu mbok menawa Pak De Gareng tahu itu artinya kok iso Aku itu kok dadak takon enak. aku kilaf. Kok dadak takon? Wong dadak koyo ngene wae dadak tak takonke. Aku kulino kuwi. Aku gak tahu. Aku mau krungu wong ndoleh takonan terus tak takoke Umi gitu loh. Anu taslim. Oh. Ayo. Ya Kur, anu ya Ayo nembang kok ayo dikukur. Elisa Edan. Wis teko kono ngono. Kok sinden kurang gawean ya kuwi. Apa gak kurang gawean lah Apa jare. nembang ora ana kok ngukurke bareng. Masa minggat kunglan
podang jenar ki apa reng? Podang jenar ki ya podang. Podang kuning. Podang kuning, Podang kuning mabur, bar mabur terus angkrem, bar angkrem ngendok. Cok maneh. Ndok apa sing paling enak? Wis, Aku ngomongke wae takon ora entuk ndok sing bar dikukur mulu. Nendang urung. Iba bunga hengatiku nyanding bisa ngendok. dadi Pancen nyoto iki ratu podang kuning. Wah, makane beda. Makanya aku tumenggung sebagai tumenggung podang kuning arep belajar karo ratu podang kuning. Berarti ngene, Mbak. Umi lah ratu podang kuning, sampean tumenggung. Lah kayak loro kuning gareng ya. Rumangsamu liver wong iki. Aja liver, mana mandoke, ayo. Ayo berdua iki Mbak Umi karo Mbak Elisa Dok. Ratu kalian tumenggung nggih. Ya, yo. Saiki diparapi Elisa Dok. Yo. esok awan ning omah wis
pisan, ini muda berbakat juga. Wah,